Support System baik jiwa so Banyuwangi Rosalina David Galeri bareng Era Audio Krishna Buwana iki lho bareng Wasik abote wong nandang tresno tapi lani nganti tekan pati tresno ku mung kanggo sira kusumo bagus sing merati awan bengi ra bisa aku ra ngerti iso nyanding sliramu abone dadi wong sutro kalbelani nganti tekan pati wong tuwa ngumbar sujono tansah ngira aku wong berjono sing tak liwati ngalor ngidul mung jengkol paribiasan turu klesetan uripku tansah kebak pacoban wong bagus tak anteni lilane wong tuwaku tarima kowe sing sabar yo tresnoku ing tembe buri bakal dadi duwemu Gusti sing tak puji
dengkul. Pari biasa turu klesekan, uripku tansah jebak pacoban. Wong bagus tak anteni, liyane wong tuku nerima kowe. Sing sabar yo tresnoku, ing tembe mburi bakal dadi duweku. Wong bagus tak anteni, liyane wong tuku nerima kowe. Sing sabar yo tresnoku, ing tembe mburi bakal dadi duweku.